Aja mlenjani. Iki ngono pitutur saka leluhur sing wajib dingerteni lan ditindakake karo para ahli warise. Aja nyulayani janji. Aja nyelejani anggone sembahyang. Nggih, Mbah. Yen sembahyang aja nganti krendran. Lamun janji aja dadak lali. Sembahyang yo ujar janji pisan. Iku ngono kakeran kang aji. Papan wektu dadi paugeran kanggo janji lan uga sembahyang. Anu kemik dadi kewajiban. Memangun mulyane bebrayan. Ojo amblenjani, ojo amblenjani, ojo amblenjani, ojo amblenjani. Blenjani kuwi yo tumindak sulaya, culik kacendara, teka mring sasama, rusak sesambungan, sana kathah mitra, uga mring sedulur, dalah kulawarga. Blenjani yo dadi bibit kapitunan, ngrugekake diri yang serake liyan. Ayo do diuti ana tapi lesan. Aja sok blenjani ing saben sembahyang. Janji ngono utang kang kudu disaur. Sembahyang iku tanggungan kang wajib lineksanan. Yen sembahyang aja nganti krendran. Lamun janji aja dadak lali. Sembahyang yo ujar janji pisan. Iku ngono kakeran kang aji. Papan wektu dadi paugeran kanggo janji lan uga sembahyang. Anu kemik dadi kewajiban. Memangun mulyane bebrayan. Ojo amblenjani, ojo amblenjani, ojo amblenjani, ojo amblenjani. Blenjani kuwi yo tumindak sulaya, culik kacendara, teka mring sasama, rusak sesambungan, sana kathah mitra, uga mring sedulur, dalah kulawarga. Blenjani yo dadi bibit kapitunan, ngrugekake diri yang serake liyan. Ayo do diuti ana tapi lesan. Aja sok blenjani ing saben sembahyang. Calon-calon DPR, calon bupati utawa wali kota, calon gubernur, calon presiden pisan yen kampanye padha janji karo rakyat, aja dadak lali, aja